Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, dan yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek, usum nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku tekok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSAT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kelingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karoh kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Hmm. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Saya tak takoni. Nggih, Tak takoni sik, lha pancen kaya Pak Bagio. pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren, ana arek wedok lungguh ijen. bareng tak cedheki. Aku diduduk ganden. Nah. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru.
Niki mboten tunggale semang niku to. Lah iya, lho kowe iki yo klerune. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalan? Utang kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar depot. Kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan Kok iso pahala lho. Enak Bis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ora lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing umpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki. bake maratua. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya Le. Boten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba petiram ya. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok lambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayene iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung ting. Bener tanggapan bunti dados ngono. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditangting tuh kene omongan pisan pindho kowe sing ping 3. Ala ting ting tang. Ala entang ting ting. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek ning slipi. Nggih. Ala tang ting ting tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis. Aku neng Inggris Wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok. ireng manis Nah iki bareng tak cedheki. kirek didis. Wah sik der lho si An. Ora nganggo kuwi ora. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuh Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul kok kowe. Putrane Pak Sing Hari. urip ae. Putrane Pak Hariwur. Ngerti. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gedhe dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok. areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe.
Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyatet ora dicatetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ora metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng cepu. Nah. Ku nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. reca wedok Guyang guyu bareng mok cedhaki. tibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu. Pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah kon metu to, Bah? Heh, Kon metu kuwi lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. reca wedok Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guane. Beda. Beda to guane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Apa jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Oh, tak wabuk. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jinggot. Pak Jinggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Kagungan Putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane Wis metu jenggote.
Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Wijer nangis wae. amarga Mung wedi karo cengkote. cap menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak cukul terus cukur malih ngono. Tak golekne misih. Sik. Napa? Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu? Ya ta Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untuk jare banyak. Tol jae nak. Kuntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang Gendera longgo. wetan titik klambi abang wadak pupur kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. pekarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Dene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh Lho, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman Nggih. seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy Lho. Lucy mbobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab Aduh piye ki? aja macem-macem kowe Lho. tapuk lambemu menenge Kula niki metengi Lho, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo teng ngono Oh, Piye lho jane? lah ora metenge Aku ya dengak. duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Teni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono ya kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. lagi Asline ngeten lho. saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. ya Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati Nggih. selamat malam. Mereka dirawi para
pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Mufti. Mufti. Wonten Ponorogo, Mbak. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Romo Widodo. Bapak Wakil Bupati. Romo sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis ya napa? Diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Romo Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewono no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, Cak. Nyapa? Wedakan, diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jende. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsam yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to Mas? Iki Casmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih. Diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih. Diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Gawe jas kune tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? 2 wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing, putih, Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malih dhewe kaya ula weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Iya, Mas. Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyebrangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. kon sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere. Kae sing Kowe ngendang. iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah, Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Bang. lele kok digedhik lho, urung mok gedhek matil ndasmu. Sik to, kae Joget. mbok obahne apa Mas Novel iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marang
pi, Pak? Ora. Masa nek ngono tok. Wong aku e. Contone malu. Wong ora muni lho. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhe ke Noval ki iso. Cobi, Pak. Cobi, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Pak? Nguyu. nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam, Dik. Nah sampean. Lho, mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho, ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki ki lho. wong. pancene tuwek. Bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang geden iki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo, Apa kata-katane lho? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang geden iki iso. Apa kaget aku. Pagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Ya, Ini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang kono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye saiki kowe kok nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Dateng lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma mergo lare ning
Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe apa iki? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjeni apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tuwek. Nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komet kok kampret. Met, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang engko mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Mrene-mrene iku. Bapak pundi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah Salam sih karo Pak Bupati Madiun. Oh iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Kula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh, Ditakoni kok Mbah Mbuh. takoni wong Nek ketuane ra awakmu. ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Adus. Niki sing jenenge daler. Tepangaken jari kula Adis. Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film niku lak kalih Pak Doyok to. Kali Doyo. Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha nih. kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Masih masih tenggelam plotot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas makel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah,
alias Mas Yoyo. Alias Mas Yoyo. Bojone Bu Sukesi. Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke. Kowe kok nyen kok didite kok. Iki mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? Ketua DPD. Ya, buat Bapak Ketua DPD. Para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Yo gelo wis carane de. Ciri wanci wolewo digawa mati de. modar karepmu kok kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik. Sampean jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom. Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek we. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. Sing dipek pacar komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Ngeyel iki wong Calon maratuwa. wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Redin kana. Madura cocok ya aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Aduh, hati-hati Lulus, gelangmu nek ilang Lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembe iku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareh jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedhap malah jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadu? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tak sik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho, jamu. Jamune apa to, Mbak? Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno napa Mbok yo kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Oke. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Nggih. Met. Nggih. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis tok lah, kowe lah. iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis, Nduk, wis siap. Gosek, Nduk. Gosek. Niki Dir Bang Kadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar ki tak golekne sing luwih ayu. Luwe ayu. Bener.
adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku. Adike Luwih ayu. Bener Ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah iki rong corong. Rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lungguhna lang. Mantep. Pudul munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan itu. Iki Ginarebek sang yaning para putri Domas. Lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledhek Kapala kramakaken. Kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh. Suwuk kodhok ngorek. Kursi sing apik. Dampingi Tolus. Kowe iki perias enek manten. Nggih, ya ampun. Kene iki tradisine manten iki ditutih. iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ro. Ya. Mosok Niken Salindri iki. Wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Yo. Jenggot. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya. Iki ojo ilang iki priasan. Iya. Dilus. Dek. Halus ta? Iya. Elel. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono. Kuwi kukul. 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 Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampai brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Cucuk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak oleh. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine Ah. kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Ngono. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok polahe kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. Ngono. Iki Niken Salindri. Ditung. Niken Buka ya. biayaan ngono. Oh, terus Manten. gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, Beda. 3. Ah! Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go ayo, Pak. Tukar cincin apa kak? Tukarake. Tukar ake piye wong kaya ngono kok. Iki Sing gelem sapa kak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki. Iki lagi Urung lungguh. apa-apa nek meteng. Urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kentol apa piye kok jane. Mbok wis meteng ngono lah. Kak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Kosek kuwi kosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. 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 Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu.
tunjukkan. Lho. Lah. Leh. Mlakune barang ki ya sing lusi delok mlaku. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Pokoknya Busana palsu. Jawa. Ayo awakmu. Wedok sing alus. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Nek gak dikempet ra kopat kapit. Laku. Rodok mendak bokonge Laku. nyedhit Laku. lampah alon-alon. Lho. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan kok. Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya Putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Lah piye? Ora. Mau ngrasani aku dhewe kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Nah, Kewes. Tangane lho plak. Tangane plak-plok. Kewes. Wonten lho. Maju. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Pak Dik. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem iki takemu. Maju. Lampah. Bokonge mendak. Mlengos. Iki sing bau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki. Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Loh. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet tau kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Tuh. Masa keemasan. Toprak humor Oh, Mas Tesi. lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan Salemba apa gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lah apa? Di penjara goblok. Tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong kok aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak antem kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Arek iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh Loh. Dagelan paling top sa Indonesia. Lho. Tesi. Mas Yoyo Kicay. Makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan. Iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Bisa ngopi dikawal. Gek kowe ben gak neng ndi tanganmu diketrek. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kan kok. Iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik dunia. narkoba, kena narkoba. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau bebas di mana-mana bisa pakai. bebas pakai. Bebas. Orang Lah namanya sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya Saiki wis ora. sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kowe. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso to. Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalem. paling kopi, teh, sinden anak wedoke teh kopi, yoga. Pak Bupati Pol ya wedang kopi.
pol-poli susu. Iki terkuat. Kok iso? Prostek obat pel. Sing diombe kuwi. Jaman ketangkep kae. Masyaallah. Seneng. Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora Mbok kok Pulau Soro. ora Iya. dinyek, Kowe ben tekan ngerti. Jakarta aku tak antem itu nang. Lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lek sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki aja dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki Doyok pindho. Pindo. Polo pindho. Ah, iki pisan. Ana sing papat. Lho, Sing papat sapa? Ambar Soni. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji anggere wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik Tilik doyok. daya. Tilik kokon. Tilik nunung. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak-enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mboke. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan ratulan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek Tet. ben nggih lho. Tet kau napa? Iki. Oh, Iki nang Sri Mulata nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Gitu. Kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. Aura dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Sok pinter kowe. Apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Enggak, aku meteng kok. kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek wong ganteng lak ngono kuwi ya. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi Mas. Inggih Mbah Gong. Apa? Mbah Gong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Mbah Gong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Bakti. Asline jenengmu. Lho, metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayu pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayu pelek. Teh. Pisan kas. Ayu pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh Pak Bupati? Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Ayo wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subraga.
Bakri. Pak Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya benar. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit wi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur ya ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Coba diaturake. Sik Mas. Nggih. Ki enak tamu. Kan yo gak penak lagi. Ajar sih, Pak. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Ajar sih, Pak. Galak Runyam iki cuy. yo lak galak kok. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Ora dubuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye? Tesi. Hanya untuk Tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. Ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karo duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ya Ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalé malih. Bah, dadi ben Ben picek aku ya. oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak sapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kundur Mas. Pangkatmu apa? Dapu apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok ini sing biayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Neng ndur panggung ngisin-ngisini. Darak irep. Lah gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak
Sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamudhut Iki ya sedeng Arun, ya pek Alang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru 25. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir ke semuanya tularan umure dawa seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40. Jadi waktu ngetoprak gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati, dari Gandul. Mas dadi kamret. Ya Mbah, Mbah Siki unggahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk, duduk. Ketoprak. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Gini. Ki met. Ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Enggak mboten nesu to. Oh gak. Ngono ki joget ya cek iso. Joget ngene abae. Apa? Aku mbok jaren iki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku ki. Wah, ya geragas. Lho, lah iki paling gagas ora ning apa-apa iki. Kenalan karo dalange. Ya, oh nggih. 90 Nuwun lebih. sewu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Kula Mbah Kampret. Oh, Nggih. Nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi. Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, Nggih. nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak. Oh, campur-campur. Oh, campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono belajare noprak, melok toprak iki. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Lha pinten? 83. Gak kurang ta? Pandikane abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. Pitung tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wis to Ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sri Kuwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing jenengan senengane lale lale nembang niku ta? Ayo. Panas kuwi ya? Nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso kuwi. Iya ngono ngotot. Nek ngotot ya ora iso ngomong. Nggih. Mat, kuwi ki ora kok ngotot ra ora tek krungu ra bengok lho. Oh lah, ngoten nggih. Pripun saged nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek panas kok mlaku. Arep nang gone kancaku. aja ditakon kok, Met. Nang gone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengen dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya ditakon. nesu to, umpang urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa wa payung sandale dijape. Alah.
Sandale diseret. Oh, diseret to? Seret. Jamet gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Dramaane melentung. Disudet. Ane nanai. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Jowo abang aku. Surabaya Geger. Musineng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pirang kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Butuh apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora iso kenceng kok. Nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng wis gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk nek ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Gendang ono Mas, yuk tarik. Panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Belakang, Bre. Merdeka. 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 Tasik semangat. Semangat. Tasik titen. Tasik mboten budek to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Ha sik to, goblok. Kowe sing lali. Ya jingan. Kaya piye? Seneng atine. Kok gobloke? Lah ya, kuwi piye kuwi lho? Lah. Sing kleru iki. Wis ampet ngono. Mengisenke. Lah ya. Cek diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah ya. Lah ya kuwi piye? Dagelan ora sampean. Lah ya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Salman wok. Seret, seret, Sret. titik dhuwur. Nek putih, Nek putih I. nek ireng. Pentorek. I jejer loro. I. Terusno. I jejer telu. I. I jejer rolikur. Mesti cel aku terus. Padek esuk. Awake Janggone keluar. Kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. Mandek pemlaku. Nganggo mik. Mandek pemlaku. Nek mandek, Kuwi. Ha. nek mlaku. Bakul kepang. Oh, iya masuk bakul Iya, Pak. kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha. Ha jejer telu. Ha. Ha jejer 20. Ha. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto. Mbok bilih Mbok bilih. badhe nglayat kula. Urung. Tenang. Cek krungu lho. Ngono nesu. Sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari. Wur. Pur. Wur. Wur. Wuryanto. Anto.